Sinten numpak sepur bayare setali wong iki sepur dor lampahan berdiri sinten terima bonceng konangan kondektur menawi digendong boten bojo Jantung enak era umum numpak sepur. Ayo, numpak sepur petuk sampean langsung dijembeng muni makdur. Lah niku gara-gara numpak sepur niku rak dadi mengenang masa lalu lho. Kok iso? Nggih saderenge kula terjun teng daerah seni teng bakat seni menika kula rak riyen nggih dodolan teng sepur niku. Sampean kuwi. Nggih. Jadi ya pernah merasakan hidup yang rada Oh, nggih riyen niku kula bakul tempe mendoan. Tempe mendoan. Nggih. Mendoan khas Kebumen no. Wah. Khas Kebumen niku sing jembir-jembir nika le. Oh, jembar-jembar. Nggih, mergo saking ngombone niku ora dadi jembir-jembir ngeten. Oh iya. Nggih niku riyen niku nggih tragedi jaman kula ketemu kalih bojo kula riyen niku. Heeh. Niku rak bojo kula numpak sepur, kula ndelala pas ider tempe niku teng stasiun niku. Terus, "Mas ngersakne tempe mboten?" Lah niki sing dagang sinten? Kula, niki sing damel niku nggih kula, niki tempene kula ngoten niku. Terus? Lah terus wah ketak tempene jenengan enak to, Mbak. Oh, saestu jenengan mengke nek pun ngicipi pun to ketagihan. Lah tenan bojone kula niku ngicipi tempene kula. Oh iya. Wah, ketagihan akhirnya goleki kula to. Mbak nyuwun ngapunten jenengan menika kok tempene enak sanget kula ajeng pesen nggene jenengan ajeng sowan nggene jenengan. Wah, kula pekewet nek jenengan tenggen kula mengke dalan sing mlebet nggen kula menika ciut terus sukete jembrung kula niku pekewet kula ngoten niku. Oh, dalane ciut, sukete jembrung ning tempene jembir. Nggih. Dagangane kula. Lah ya tempene mau lho. Nggih. Ayo, Terus Lah ngene niku akhirnya ketemu terus bojone kula niku nyedhaki kula akhirnya dadi niku tragedi riyen kula kalih bojo kula dadi akhirnya bojo kula niku suwe-suwe seneng kalih kula ngoten. Oh, ngono. Nggih mergo wiwitane niku wiwitane ngicipi tempe kula. Oh iya. Mongko tempene jembir-jembir. Nggih. Kuwi jane nun sewu bojo sampeyan kula anggap mboten pinter, Mbak Eka. Lho, sebabe Takono wong sak lapangan, lek golek tempe mesti golek sing ciut ora golek sing jembir ngono. lah nek riyen niku ngrasakne tempene kula sing jembir niku. Lah piye wong jenenge tempe jembar sosok kan kuwi akeh lengane, akeh kolesterole ngono kuwi. Nggih, sing sehat niku asline nggih sing mboten jembir niku nggih. Ayo. Ngono kuwi. Nggih, niki ngaturaken wilujeng dalu dumateng sedaya masyarakat wonten tlatah endi mau nggih lali. Kartoharjo. Kartoharjo. Wah, luar biasa sekali saged nggelar wayang didukung kalian komunitas pelestari seni dan budaya ingkang dipun pandegani kalian Bapak Yoga Mandira lan ugi pembinanipun Bapak Anies Baswedan luar biasa sekali. Tepuk tangan buat Bapak Anies Baswedan. Wah. Niki Bapak Anies Baswedan menika piyayi ingkang luar biasa ngopeni seni di saat pandemi niku berkeliling kabeh kanca-kanca seni niku diopeni ditanggap ibaratnya raketang sithik-sithik semuanya roto alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Sampeyan sing nyponsori sapa ki mau iso rawuh rene? Menika Pak Yoga Mandira. Nggih, kalian Mas Rianto Brimob ndi cae? Oh ngurusi kerdus sih ande. Oh ngurusi kerdus. Iya. Aja nganti engko tamu undangan karo para kanca-kanca seniman iki nganti katriwandan. Iya, kupen nggih. Nggih. Mbak Eka. Nggih. Ganjeng sampeyan iki wis terkenal saka Yonadianto dudu Banyumas, Kebumen iku lak cedhak kali Banyumas. Tur dialeke ya padha karo Banyumas. Sampun ngapak nih nek teng mriki aja ngomong ngapak mengke mbok menawane mboten klop. Kok iso? Lah bahasane benten nek mriki kalih Banyumas. Ora apa-apa sampean tetep ngapak enggak masalah. Aku sing menerjemahkan aku. Tur ini adalah Nusantara. Berbagai bahasa insya Allah bisa dipahami. Oh nggih, kula ngangge ngapak mboten napa-napa Pak, Bu. Mudeng nggih.
Ya aja teyeng marai penyakit kuwi nggo. Teyeng niku basane mriki niku iso. Oh, iso. Iya, ya. Iso. Ya, nggih. Ya nek nyong ngomong apa ki kok mesti pada mbok menawane ora teyeng ngono lho jarku. Nek teyeng ya ora apa-apa malah kebeneran nyong. Aja kaya kowe lah. Iya. Penonton sekarang pintar-pintar, jadi dijak ngobrol cara ngendi wae mudeng tayeng. Iya, mergane kuwi kan Desa Mawacara Negara Mawatata termasuk kekayaan Indonesia, bahasa iki berupa-rupa. Berwarna-warna. Beraneka ragam. Beraneka ragam. Nggih. Sampeyan nembang anu Mbak sing asring dikumandangake ya kuwi eling-eling Banyumasan, ya ta? Nggih. Terus kok dibawani, arep bawani apa nderek karo sampeyan. Ah nggih. Ya. Enggak. Merica kecut singgah toya Niki bawane napa namine Mbak Eka? Pangkur. Pangkur Banyumasan nggih. Nggih. Wah, nggih, siap. Saunine wong bagus gregetna ati klambi cekak ngertos klambi cekak Lambe cilik. mboten Apa? klambi cekak niku napa Mas? Yoga-yoga apal Apa? kutang Oh, alah. Oh, Klambi sing cekak. anu to. Nggih kan gur sak mene ngono tok. Oh iya. Heeh, sing nggih ngadahi nik-nik kuwi to. Oh iya. Untuk melindungi badan hukum. Oh iya. Ayo ngerti aku. Nik. Ayo. Berarti ki biasane nek omah karo Mbak Gasi, Bu, nik. Lah gedene semene ya nok-nok lek kuwi. Klambi cekak naraketang dadi batur. Wah, sone penak banget. Ekone iso ngumandang tekan kono dadi wong batur langsung tur ngono. Tur ngono. Iya, pancen ngono kuwi Lah, sing nggih. apik apa nang lapangan. Dadi yen awake muni inilah Mbak Eka Kebumen. Men. Nembang cara Banyumasan. San. Wah, pancen suarane apik. Ap ngono kuwi. Kok Nemu beda? piwulang ingkang jeru lan iki kabeh sugane seger-seger wujude buah jeruk. Jer. Dak kok kewalik. Hah? Sing mau apik kudune ra ayo pek. Ora oleh iki Eko sing ngangge tata krama kok ya. Eko mau tak duwe tata krama. Duwe no. Wong iki sound sisteme Pak Kondang Sutresno. Oh iya, Dik. Oh nggih Pak Kondang Sutresno, sehat nggih Pak Kondang. Wah, jan kangen anu suwe mboten sowan teng Cilengsi. Heeh. Ning niki wau sowan wonten kandang. Kandang apa? Nginguk letong. Oh, kandang sapi nggih Kandang sapi. ngawi. Nggih. Oh iya. Mula kowe seneng mendhe kok pilih sing sapi lanang karo kok iling-ilingi ora. Nggih. Lah teng omah mboten duwe? Wah iya. Dadi iki gamelan wayang sound system iki pisumbang saking Bapak Haji Saking Kondang Bapak Haji Sutresno. Kondang. Beliau luar biasa sekali, bapake para seniman-seniman sak Nusantara. Leres nggih. Naraketang dadi Ramas
Mbak Eka iki kejaba dadi sinden kondang, Mak. Kuwi ya panjenengane bisa mengkoordinir para wanita-wanita hebat seniwati. Diwadahi ana ing paguyuban wanita, Mbok. Ha iya, Kuwi wis wah melang-melang buana. Ya, Rekae mbiyen yo ketoprakan aku dadi bintang tamune. Ha iya. Dipilih dhek aku ben iso gandrung karo Mbak Eka. Ha iya. Ya, lagi. Sampeyan dapuk apa, Guys? Dapuk apa ya? Ki sing ngetengi aku ki lho, Mas. Sing ngetengi dua aku kae ngawut kae. Nyenggol ora ngetengi. Lali aku. Ayo Pak Dalang. Apa? Kudu dipraktekno lho lek kowe dadi karo iki. Wah. Ketoprakan. Aku mbiyen nonton sampean pas karo Mbak Eka Roman kayak ketoprakan. Ayo kudu pokoke. Lah ora aku kok. Lah aku lek roman kan ya beretika ora macam-macam. Demek ora to kayak aku kae. Ngene gandrungan ketoprakan sampean karo Eka Ndang kono. Wah. Ora aku lek cemburu tenang. Ora aku lek kon ketoplan ora mendem ra iso aku. Ora pede berarti iki. Dadi aku mendem sih. Sampeyan dadi Lasmini piye? Oh iya Lasmini. Oh. Kowe kalinganku panjenengan sing ngetengi aku ngono kuwi lho. Iya, Sampeyan Lasmini aku Las Karbit piye. Las Karbit. Dadi terus nyemprot gawe geni kae ora. Oh Sancoko. Kakang Sancoko panjenengan tindak wonten mriki to Kakang? Sampun dangu panjenengan niku lho kula ngerbini gara-gara jenengan to Kakang. Panjenengan derian menika betane iwak manuk. Lah kula menika keracunan iwak manuk ya panjenengan to Kakang. Oh sik Lasmini, kowe iki guneman apa? Aku dhewe dadi Sancaka sing duwe rasa tresna kelawan kowe bingung arep ngrangkani apa sing ndok ngandhakake aku iki nganti ora mudeng ngono kuwi lho. Panjenengan ngendika kala wingi menika lho Kakang jare tresna kalih kula. Kula sampun ngerbini ngoten niki kok panjenengan terus tindak mboten kondur terus menika bapakipun sinten ingkang tanggung jawab menika? Yang bapake pancen akeh kuwi nalika kuwi. Akeh kok terus dijenengke nganu Bram. Brame apa? Brame-rame. Lah iya. Ngono kuwi. Brame-rame. Brame-rame. Wis apik. Ayo. Ya, Mbak. Ilang ngene. Nah, lah iya mula ketoprakane engko sik bar iki urung-urung. Baturi Ramas Rara aku gemang nyong gemang nek diwayu Wayah kuwi apa, Kak? di loro Oh, di loro. Nggih. Iya. di madu Oh iya, Nggih. anakmu nek ngono kuwi. Ayo. Di madu. bukan kelara lara nyong terima nyong ikhlas Wah, 15. nyong lila ngeranda Wah, selawase urip ayune kaya ngono arep dadi rondo selawase urip. oh tembang namung tembang mboten Ora ucapan adalah doa ora. mboten niku namung tembang Lah sampean iki ayu kaya ngono dadi rondo suwe iki ibarate wastra lungset ing sampiran. napa niku Ya kaya apa jarik sing apik bathik ning mek gur disampirke ning memean. Ora dienggo ngono. oh lho. ngoten Heeh kan eman-eman. Ayo. Lah, Lah timbangane mubadir mung disampirke gorene kene tak wirune. wah Terus tak nggone. panjen ngersane ngagem Heeh. lah nggih langsung mangga Aja nang kene. lho Tak ki aja kok enek nang kene ne. mangga lek Ayo. eling-eling Banyumasan Ayo, monggo diaturake. Yo, sing energik Kak, sing apik Kak. Ayo, semangat. Ya. Monggo Pak Yoga Mandira Sugeng mirsani. Ya. Ya, yuk.
Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Eka Kebumen. Ayo. Monggo jane awak ya rada lemu parandene kok lincah ya, Mak. Ning ya bar kuwi ketoke menggeh-menggeh pisan. Ayo. Ayo, napas saya. Ning iki ya kasanah budaya. Kasanah budaya sing awake dhewe wajib menghormati dan juga mengapresiasi. Mbak Eka. Mbak. Inggih. Mumpung menika gustine kepareng rawuh. Oh, nggih. Gusti Benawa Cobi jenengan lakon akrab diaturi mbok menawa kersa pinarak wonten pepanggungan silaturahim kalian warga masyarakat Kartoharjo. Napas. Mangke. Gusti. Lah perlu napas buatan apa piye? Saestu napa pripun? Tak Mas boleh ning Taslim, kompo. napas buatan Mas Taslim. Ampun piye. Gusti, monggo dumateng Gusti Benawa. Gusti Benawa. Lah nggih. Nggih. Endi? Mboten enten. Mboten enten to? Mboten enten. Oh, wonten asli wonten mbok menawi tasik menyelinap niki nggih. Anu, nembe teng hek. Oh, ngaten. Oh nggih menawi tasik dereng kepareng mboten napa-napa. Ya. Nah, sampean iso istirahat sedhela ning tetep ning kono Mbak Eka. Ayo. Saking santri Kertanyana, nggih. Minta lagu Podang Kuning vokal Umi Hafifah. Wah ya. Wah, Umi Hafifah iki. Iki warangganane Mas Yogi Bagong. Ayo. Ayo elok mambengi wis wah berbaur. Ya ngono men kancane akeh men tambah pengalaman. Ayo. Ya berdiri coba kaya apa? Ayo. Pundi Gustine? Wonten nggih. Duduk. Gusti rawuh. Mon dikaran Aku makarane ore ngono. Jenengan sampun kula aturi wiwit wau kok nembe rawuh teng pundi to, Dik? Kula wonten warung. Wah. Jajan kian. Ah, nggih wong wiwit saking griya dereng maem niku. Wah, masalah. Mbok langsung matur kalian Mas Brimob mangke. Nggih. Wonten mriku wonten tahu kalian kacang. Oh, enten tempene mboten. Wonten tempene ning mboten patek jembing-jembing. Bekti kula kunjuk, Dik. Matur nuwun. Sami-sami. Mas Cahyo. Panjenengan tebih saking Boyolali kersa rawuh wonten ing Magetan menika Nggih, penghargaan lumayan luar biasa. adoh. Nggih. Namung menawi lewat tol cepet namung setunggal jam. Nggih dawuh leres. Nggih. Derek Mangayu Bagyo menika komunitas pelestari seni budaya Nusantara ingkang dipun pandegani kalian Pak Yoga, dipun bina kalian Bapak Anies Baswedan ngawontenaken safari budaya dengan tema merajut kearifan lokal membangun jati diri bangsa yang mapan wonten ing lapangan Becok Kartoharjo Magetan. Nyuwun apresiasi nyuwun dawuh Ti. Menika suatu peristiwa ingkang luar biasa. Nggih. Saking komunitas pelestari seni budaya Nusantara ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun Bapak Yoga Mandira. Nggih. Ingkang dipun sepuhi dening Bapak Anies Baswedan. Panjenengan sampun ngendika ing ajeng kala wau bilih iki ora ning masalah apa-apa. Nggih. Mung mligi iki kepengin nglestareke budaya, kagem memberi hiburan kepada masyarakat dan memberi sedikit nafas kepada para seniman dalang yang sudah 2,5 tahun dengap-dengap ora iso nyambut gawe. Nggih. Nggih. Dados sampun dipun penggalih ingkang aneh-aneh macem-macem mung menika taun politikipun nggih tasih tebih. Nggih. Tur nggih ingkang naminipun Pak Anies nggih dereng resmi dipun temtokaken minangka dados calon presiden.
kedahipun menawi kula malah usul dumateng yang lainnya monggo rame-rame lajeng tumut melestarikan budaya ngopeni karo kanca-kanca seniman utaminipun dalang, pengrawit, pesinden, dagelan dan lain sebagainya kersanipun saged berkembang dan kesenian Indonesia ini tepuk bisa tangan yang hidup. meriah. Wah, ngoten leres, ngoten niku. Nggih. Malah nun sewu menawi kula rumiyin nyuwun dawuh kalian Bapak Haji Kondang Sutresno tidak pandang bulu tegesipun sinten ingkang kepareng nyedak kalian seniman salah satu atau dua atau tiga calon nggih menika mangking badhe dipun sengkuya wong nyatanipun ingkang nami seniman menika mbutuhaken pangayoman saking para-para pejabat negari ingkang kawogan kangge supados menapa tetep rancak lancar lestari budaya ing mongko dados jati dirine bangsa lah menika. Pola kaya napa sing jenenge masyarakat pelestari budaya niku nek mboten difasilitasi kalih penguasa utawa pemerintah. Nggih. Sangat sulit Dik untuk berkembang. Leres. Tur Presiden nak sampun ngendika untuk pemajuan kebudayaan, Nggih. pemerintah itu menganggarkan 5 triliun rupiah. Ora main-main lho, Dik. Nggih. 5 triliun rupiah itu berarti 5.000 miliar. Nggih. Ngoten niku. Itu akan disalurkan kepada komunitas-komunitas budaya seluruh Indonesia. Pamrih men budaya mau iso urip. Nggih. Dawuh leres kejawi sak menika lak wiwit saking UNESCO menika 2003 sampun memberi penghargaan terhadap wayang sebagai masterpiece karya agung warisan budaya dunia. Lan dipun sambut kalian Bapak Jokowi bahwa 7 November telah ditetapkan sebagai Hari Wayang Nasional. Tepuk tangan kagem pemerintah. Dados menika perjuangan kula lan panjenengan, Dik. Nggih, Sebetulnya kita mulai waktu itu kita memperingati Hari Wayang Dunia. Nggih. Nggih, ingkang dipun prakarsai dening Isi Surakarta Nggih. bersama-sama dengan para seniman dalang, para pengrawit, para Waranggono. pesinden Waranggono dan yang lain-lainnya bersama-sama urunan. Nggih, leres. Dalange ya ora dibayar. Nggih. Yen perlu manggung wonten isi nalika semanten. Wong kula yang pertama, Dik. Nggih. Nggih. Kula pertama mayangipun. Menika mergo ikhlas lilo iki mergo wayang kok ngantek ditemtokke dadi karya agung budaya dunia. Kita merasa bangga dan senang. Dawuh leres. Tahun 2003. Nika wiwitanipun kula crita sekedhik nggih Mas. Monggo. Bilih panjenengan sampun pirsa dados awal murahnya wayang itu diakui oleh UNESCO itu awit saking budidayanipun Suwargi Ki Ageng Mantep Sudarsono. Nggih. Beliau itu membuat sebuah rekaman. Judulnya yen ora kleru Dasamuka Gugur. Nggih, Dasamuka Gugur itu hanya sekian menit. Kemudian rekaman wayang itu dikirim ke UNESCO. Di sana ditonton, dilihat, diamati. Lajeng pihak sana gumun, kok iki eneng menungso kok pintere kaya ngene. Main ke wayang tur apike kaya ngene iki menungsone isih urip apa ora. Nalika semanten ngaten. Dipun padosaken donatur lajeng Pak Mantep diberangkatkan ke Perancis waktu itu. Sampai di sana Pak Mantep dites. Coba kowe mayang apa do karo nggon rekaman iki bener apa ora. Ternyata beliau mampu. Mulai dari situlah wayang ditetapkan sebagai karya agung budaya dunia. Nggih. Nah, pemerintah rumangsa ngandian. Nggih. Rumangsa terpanggil mosok dunia mengakui Indonesia yang mempunyai njur meneng wae. Awit desakan dari kita-kita juga kepada pemerintah melalui presiden, melalui Pepadi mengusulkan mbok iya Pak Presiden. Wayang itu ditetapkan sebagai karyanya orang Indonesia. Oleh Pak Presiden ditanggapi tanggal 7 November. 7 November tahun 2018 napa? Leres 2018. 2018 Pak Jokowi menetapkan bahwa tanggal 7 November ditetapkan hari wayang Indonesia. Terus semangke setiap tanggal 7 November menika berame-rame seluruh wilayah Indonesia
menika mesti wonten wayangan. Tepuk tangan kagem wayang. Nggih. Indonesia. Lan wayang mboten namung wayang kulit nggih menika nggih. Sedaya nggih Mas. Dados nggih wayang Sunda, wayang saking Kalimantan, wayang saking Sulawesi, nggih pokoknya seluruh Nusantara menika. Namung amargi ingkang ketinggal mencolok dan mempunyai hasil karya yang luar biasa. Nggih contonipun kados Mas Kuntadi menika. Ini dosen. Iki pengerawite dudu wong emeng-emeng. Ini sarjana semua. Nggih. Pengerawitipun Mas Kuntadi ini. Ini lulusan seni semua. Bahkan ada yang S2. Termasuk beliaunya karena kalau beliaunya tidak S2 tidak boleh mengajar. Nggih. Jadi nek wayangane Mas Kuntadi niku ape ya memper wong S2 kok. Mboten. Mila tebih-tebih kula susul mriki, Dik. Kula pun dangu mboten ningali panjenengan. Kula ningali wonten panggenan YouTube. Oh sanes YouTube kok eneng Mas Kuntadi mayang eneng Medion Magetan nggih. Nggih mung tangga, Dik. Kula kalian rencang kula mangkat. Kula nyopir piyambak, Dik. Panjenengan ndi? Nggih. Lah kok mboten ngasta sopir ngoten. Sopire niku lagi digawe. Lah nek kula ngenteni supir kula ketinggalan ngoten. Wah, nggih. Pun bablas mawon mriki pokokipun seniman ikut berbangga, berbunga-bunga, senang hati kepada KPSBM yang sudah peduli terhadap budaya wayang terutama ini. Agar budaya wayang ini tetap lestari selamanya di bumi Nusantara. Tepuk tangan kagem KPSBN. Saestu ini tidak ada unsur kampanye. Sing jenenge kampanye itu ada syarat-syaratnya tertentu. Mergo kula mbiyen jurkam. Saya itu jurkamnya Pak Jokowi. Menyane ajeng pirsa. Nggih, yang namanya kampanye itu kalau yang ada di panggung itu menerangkan gitu, visi dan misi. Itu baru dialani. Karena saya dulu resmi didaftarkan ke KPU sebagai jurkam. Ngaten. Terus ini mau nglestareke budaya lo rame-rame lah. Nggih, ngopeni seniman. Kula nggih entuk bagian, Dek, ternyata mayang. Alhamdulillah. Nggih wonten Pacitan Ngidul. Laut kok ngidul niku segara lho, Pacitan Ngidul. Lah nggih segara niku ngidul meleh. Lah nggih. Mboten Dek nek kados kula niku ora mayang ora apa-apa, watone kula iso melu teko, iso ningali seneng kula wis setengah mati. Nggih. Nggih kersanipun sing nem-nem kados kula wis tuwa. Nggih. Mengestoni mbok menawa pengestune mandi. Amin. Iki wae Mbak Eka luar biasa nggih. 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 Pripun Dik? Jenengan mirsani Mbak Eka pripun? Lemu montok. Nggih kok ngeten iki lemu montok. Nggih. Nggih. Ternyata beliau mempunyai suara emas. Nggih. Pinter nari. Nggih. Menarik. Nggih. Nggih to? Suarane apik. Lah nggih suarane luar biasa. Bodine ya entuk. Lah nggih. Joget bergas ayo. Tur mboten angel-angelan, Dik. Nggih. Dijaluki tulung Mbak Eka kowe wangono akor mayang, tulung panjenengan dadi bintang tamu. Mara pun. Dadi ora ngitung kudu semene mboten. Niku apike Mbak Eka niku tumriku. Sing ngomong sinten? Oh, mboten ta? Lah riyen jaman sakderenge pandemi. Ayo Kak, neng Medion 18 Mas. Poh 18 iki sak metenge apa piye baterku? Ayo. Mboten Gojek. Mengkari komunikasinipun pripun kali Mbak Eka menika saestu. Nggih, dados Mbak Eka ini kalau di wilayah Surakarta, beliau juga mempunyai perkumpulan kerawitan. Nggih. Nggih, yang setiap saat, setiap kali mengadakan pertunjukan ora bayaran. Nggih mboten Mbak Eka. Nggih. Niku leres saestu. Wani Tombok niku. Nah, nggih. Perkumpulan Wani Tombok jenenge. Niki sing dipandhegani dening Mbak Eka, mugi-mugi amal kaesaenan panjenengan pikantuk leliru saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Pinaringan kamulyan wonten kasuwargan. Nggih. Ora trimo Dek. Pun pokoke luar biasa, tepuk tangan ugi kagem masyarakat wontene Magetan niki. Monggo dipun pirsani menika dalang larang. Nggih. Tur arang-arang wonten mriki, wilayah mriki lho. Nek mriko sekitare niki wis
Niki dalang saestu. Nggih, dados nika putranipun Ki Sukron Suwanda saking Blitar. Nggih. Lho. Niki kaperbawan dalange men lampune mati kok. Mboten kaperbawan kalih Eka niku Pak lho, ora dadi nggih. Mboten menapa-menapa, monggo Dik dipun lajengaken. Nggih. Kula tak ningali saking warung menika. Nggih. Kalih mangan-mangan tempe napa-napa ngoten. Lumayan. Nggih, sembah nuwun sanget dumateng Gusti Benawa. Sami-sami, Dik. Sepisan malih kagem para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Gusti Benawa jauh dari Boyolali rawuh mriki. Monggo kula dherekaken dedeg dedeg. Nah. Umi berdiri ndak? Sisan damel menika kula caos informasi kagem para warga masyarakat mliginipun para seniman. Gandeng 7 November sampun dipun tetepaken kalian UNESCO lan ugi dipun tetepaken dening Bapak Presiden sebagai Hari Wayang Nasional. Monggo mangke kagungan rasa handarbeni lamun 7 November itu adalah Hari Wayang kita. Ya, isi Surakarta kapan, Mak? Isi Surakarta peringatan Hari Wayang kuwi ditindakake tanggal 4 nganti tanggal 6 November. Oh iya, ala tanpa rupa rekake iki awake dhewe sing dadi ketua panitia. Wah iya. Ketua panitia. Elok tak tinggal tanggapan terus kok nduk. Ora tau rapat. Mbak Umi Hafifah sugeng dalu Mbak Umi. Wilujeng dalu, Pak. Ah, jan mau bengi ning Madiun saiki ning Magetan. Luar biasa. Nggih. Jan piyayile laris sing nganti kaya ngono. Alhamdulillah. Piye sampean mirsani penonton ngene Kartoharjo kene, Nduk? Remen sanget, Pak Dalang. Kok iso remen sebabe? Napa nggih? Sebabe nggih. Kathah sing mirsani. Heeh. Tur kabeh madhep rene ya, Nduk ya. Nggih no, Pak. Pamane ana sing madhep rono siji paling kuwi nguyuh kae. Ayo. Iki lho sampean gandeng wis terkenal sebagai Ratu Podang Kuning. Tak suwun ya sampean aja bosen nembangke kuwi mergo iki pamundhut. Nggih. Saka kadang-kadang santri Kertanyono. Ayo. Nggih. Iki engko ora tak buka iki ketoke hakmu engko. Ayo, lumayan kandel. Ayo, luar biasa. Mula nembangi sing apik, Ayo. Nggih, Pak. Dibawani luwih dhisik. Ya. Ya, Nduk. Nadyan wujud temong peksi Nano suarane rada serak-serak basah apa mergo kekeselen ora pancen asline bocahe suarane ngono kuwi ya ya rada lirih ning kehebatane Mbak Umi iki suarane yen karo gamelan iki iso pleng dadi siji lha kuwi lho hebate ya tur berkarakter ya Mak kaya ngono kuwi yen awake iki ringkih bocah kuwi jane angger tanggapan telung bengi mesti drop ayo dadak ngeces neh monggo lek ngeces dadak ning Tosura lho Nduk ayo kaya ngono kuwi mula yen sok-sok ana para netizen Mbak Umi kok enggak ikut dalang siapa-siapa to Pak Dalang mergo kondisi awake iki pancen gampang kesel niku anggere bengi tanggapan sesuk kuliah ngoten niku ning sekolahan ya wis klenger nika punan ayo
Mula ya gandeng rada ringkih